Wangsulan yo nembang sinom kaya aku ora kok nagih ki ora. Tak kira nek nagih. Aku Anoman. Kowe Dasamuka. Aiki kuwi Sinta. Bagong ki Dewi Sinta. Tata-tata lho, Gong, kowe dicapuk Sinta. Sinta ki lanang apa wedok? Sinta ki ya weda. Aku didadekke weda. Gemang. Yakin gemang. Ya ngene, gak mengandung. Apa didadekke ngono ki njuk makplenti ngono. Wong mi weda etok-etokan kok lu seru gemang, gak mengandung. Oh, nek wonge wak lanang ning aku didapuk weda. Oh ya. Pupurang ora sah. Wis ngono kuwi wae. Pupuran ngentekke njet pirang-pirang ngebles engko. Aku ki wangsulan nganggo cara nembang sinom. Kuwi ya. Nggih. Sulik dutaning nata Prabu Rama Pancawati kekasih Bambang Senggono ya iki Senopati. Magang anyar awak mami lah Rahwana praptaning sun ngono kae san ayo semono kuwi saniki tu taning na kae santin. Kok nglemeh aja nganggo santinet.
soniki dutaning noto nong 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 soniki nong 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 soniki nong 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 kepiye soniki dutaning noto wah dan gareng iki kepangeten soniki dutaning noto santine banget tengok wah mindon gaweni kok dur. Bakong nganggur minus nyun telek uang mesu. Mangkel mulanya aku kiyora gede-gede wong nyun telek. Ngantek tibong kalen aku. Ngomong mengesun nih kok. Repot. Nyun tu aku pesojo semelang tak sunane. Tak sunane waduh. Anu mana legenek semuruh gede ni. Orang ketek penggola kok. Wes kat nembang. Sunda. Ayo. Ada si sepiro. No. Sun. Ojo seru-seru. Lagi warok ya lu soranya dal panting. Soni kita tanding mata orang kok. Sun. Nikitu taneng nataku tu anda pasur Jumah dadi bapang den simpangi. Oh, kleru. Ora meng kleru jan mlebu kalen barang. Soniki. Ngono ki tembange. Dutane ngoto. Tung. Tak. Apa kendang? Terus disaut sing enong. Nonong. Palaran. Son. Niki dutane tung. Tak. Sing enong nyaut. Nonong. Nong sengenong nyaut, nong sengenong nyeneng. Aku malah majeng-majeng. Oh, Bagong, Bagong, duh. Belak tangi. Ojur ngeple-ple orang. Banget teng aku pian ngene iki masyaallah. Kaku kabeh ya Allah. Nek ora tak tangekke nyemplangi. Apa jur mak klempek ora tangi tangpak. Wis. Nek ditangekke ya mesah karo. Wido udur apa kuwi? Soniki itu tarik nata. Yeah.
lagi kepi. Ora iso ngepasi gamelan. Kokang le au au au. Iya numan. Trisunyo Purnomo Sa.